Dibalik, pokoke glendong kudu ngendang jae kok. Enak meneh aja. Cuma gone ringkeh dipeksa ya. Balik ngiwo ya. Dibalik ngiwo. Buke Agung, ya Buke Agung. Bawa walang kekek. Nggih, napa Pak Agung? Iya, walang kekek. Walang kecek. Dia omongi walang kekek kok malah walang gengge. Walang kekek. Lah, terus kula mengke terus joget walang kekek jaipong ngoten. Bubar panggungnya iki yo. Cantik Yen sewu ya, Ayah. Walah, ya. Diadukan wong desa omahmu sambi dik yah ayah. Ayah badhe ngarep. Lah nggih kula mirenge kok caping joli ngoten to nggih to. Iya. Pikir apa patut nak ngelucu. Aku ki asli lucu lho. Sange sing ngarani ora lucu. Lah nek karo tiwuk nek ora lucu aku ya. Iya. Wong enek dagelan arep metu barang dingi wis tinggi lucon Pak Alek, engko nek wong guyu. Bingung dah. Yo. Man paman iki senengane Gus Zainal iki. Ngono. Wong bedang kepala kali Gosek to. Iya. Utang Dalang sak kabupaten Magetan iki sing ora dirajah karo Gus Zainal iki sapa? Weh, ngono. Ning dalang kuno. Dalang saiki Kak. Yo. Tak potong tak kira tak senggo kuwi ya ngono suku-suku bathuk lair ora rek klerune kan tak senggo tak sengguh potong tak kemudian ora ndok. Yo. Yo. Sing. Ayo, cepetan Gus. Asik. Ya.